Iki mau aku bar mulih saka pasar cah sirku pengen blonjo sesuk terus daripada tutup tuh cah ngerti dhewe lek sesuk wis hari raya Idul Adha mesti do tutup to toko-tokone lah daripada nyayal sesuk ribet akhir aku blonjo saiki dadi ki aku blonjone kipas cah ngerti dhewe to lek tuku kipas ngene iki arepke gawe apa abarno iki enek panggangan cah panggangane ngene iki 20.000 jan asli kinyis-kinyis tenan cah iki barno areng regane 7.000 dek kene mbon ndek daerahmu piro barno iki aku tuku kipas cilik alah kipas cilik se mek 6.000 cah aku aku lek nganggo pisan ngono barno mesti ilang tiap tahun dadi aku mesti tuku ngene iki soalnya ya dienggo pisan ilang ngono iki barno iki bawang putih sik bubuk terus aja lali iki sik marai legi ya iki kecap bangau wis asli kecap bangau asli mantep tenan iki cah aku selalu nganggo kuwi cah piye awakmu siap nyate apa urung wis to aku lho nyate ngene iki nyate wedhus apa meneh iki paling mek setahun pisan tok kuwi gak wis jatah to cah barno iki tak singgah-singgah kendek ngene iki sik awas aja sampai ilang lho iki lek ilang ki awakmu soalnya sik ora iki kan mek awakmu tok to cah wong liya-liya. Piye awakmu sesuk wis siap nyate apa urung? Aja lali sesuk ki hari nyate sate wedhus sedunia cah.